bakal blarak. Katizen koli mlaku pating radak. Ora teyeng kalem liwat ngarep moplak banyak kulit gedang keparang merosak nibani cikrak. Aneka tos saja deg letak ninine. Yang gipyak kardisem diundang ora gelem jeringak apa maning mesem nganggo sandal bakyak oni tepating kemrotak lepat tunggu kepi beta. Dasar ora nepak ngawa kardisem. Dek letak ninine wis tua aja kemblita kegeden empyak kurang takat eling maring sana kasedulur putulan anak kaca kakean sing desanda melepung buang gramak-gramak ninine tambah tua tambah latak koli polang kaya wong mentak dela-dela nimprak banduran guyunya kakak taro merem dangat tangan dasar ora nebak ngawak kartisem. Sawah limbeane nyempal blarak kartisem.